Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana wa syafi'ina Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Sedaya para jamaah sholawat naria sholawat Jibril kakung Mewa Putri ingkang sangat-sangat kula hormati, saking grup sholawat saking Terata Ketemas Dungus, selamat bergabung tenggene majelis sholawat naria sholawat Jibril. Alhamdulillah, kula kalih panjenengan dalu niki saged istiqomah senantiasa hadir di majelis Rasulullah. Majelis sholawat adalah majelisnya Rasulullah. Majelis sholawat adalah majelis yang paling termulia di hadapan Allah, sebab di dalam majelis ini kita menyebut-nyebut asma Rasulullah, Nabi akhir zaman, nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pertama kali yang diciptakan oleh Allah adalah Nur Muhammad bi alfai amin, terpaut 2000 tahun sebelum Rasulullah menjadikan Nabiullah Adam alaihissalam. Dan membaca sholawat adalah ibadah yang maqbulatan qot'an, ibadah yang pasti diterimanya oleh Allah tanpa adanya syarat, adalah ibadah membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad adalah makhluk yang terbaik, makhluk yang paling dicintai oleh Allah adalah Nabi Muhammad. Sampai Allah dawuh dalam hadis qudsi, laulaka ma khalaqatul aflaq, seandainya tidak ada engkau wahai Muhammad, seandainya tidak ada engkau wahai Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan cakrawala. Adanya Allah menjadikan matahari, adanya Allah menjadikan surga dan neraka, adanya Allah menjadikan makhluk-makhluk ini karena Allah menjadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, khalaqtuka min nuri wa khalaqtul khalqa min nurika. Aku jadikan engkau wahai Muhammad dari nurku, kata Allah, dan aku jadikan semua makhluk itu dari nurmu. Hadirin para rawuh, para jamaah setia sholawat naria sholawat Jibril setiap Jumat. Mudah-mudahan dengan kita istiqomah
hadir di majelis sholawat Nariyah Sholawat Jibril ini merupakan wahana untuk menggapai ridho Allah, dan saya yakin, hakul yakin, majelis sholawat Nariyah Sholawat Jibril ini akan dijadikan oleh Allah kendaraan yang mampu menghantarkan kulo kali panjenengan untuk bersama-sama masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala, sekalian bersamaan dengan Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salawat beserta salam Allah mudah-mudahan tetap terlimpahkan ke pangkuan beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Rasulullah bersabda, ana indaman shalla alayya, saya berada bersamaan dengan orang-orang yang membaca sholawat kepadaku. Maka dari itu semua para jamaah sesuai dengan kiai saya mengijazahkan untuk membaca sholawat Nariyah Sholawat Jibril, sedaya para jamaah kedah ngagem minyak wangi. Halo, sing kereng minyak wangian, sinten sing nggawa minyak wangi ndang jamaah niki enggal dipun paringi minyak wangi. Jangan ada satupun jamaah sing boten minyak wangian, sebab panjenengan dijejeri kali Kanjeng Nabi. Hadis lain Rasulullah bersabda, man shalla alayya na'iyan ballagtuhu, barang siapa yang membaca sholawat kepadaku, kata Rasulullah, walaupun to jauh. Na'iyan itu artinya jauh. Kanjeng Nabi berada di Madinah, kulo kali panjenengan berada di pondok pesantren Nurul Falah Jeddak Malongmojo. Karena di sini kulo kali panjenengan membaca sholawat, kata Rasulullah, ballagtuhu, saya akan datang. Ini dibuktikan oleh beberapa jamaah. 2 kali ada para jamaah yang ketika membaca sholawat Nariyah Sholawat Jibril wonten mriki langsung maju dan kula dengan meneteskan air matanya, bilang kepada saya, Yai, Kanjeng Nabi rawuh. Iki kiai ini dewi mboten ketok, tapi ternyata panjenengan sing ketinggalan rawuh nih Kanjeng Nabi tenggene majelis sholawat Nariyah Sholawat Jibril. Makanya kula berulang kali, sing nyuwuk banyu sing tenggene ngajeng niki mboten kula. Sing nyuwuk banyu ingkang wonten ngajeng niki adalah langsung Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis mesti mandine pun oh Kanjeng Nabi sing nyuwuk. Nek kula sing nyuwuk mboten mesti mandi. Hadirin para rawuh, niki wonten rencang ingkang gadai produk herbal Vitolisma. Niki adalah herbal wonten daun pegagan, wonten sambiloto, wonten buah mengkudu, wonten bawang putih, wonten tripang emas. Niki panjenengan kalau wau sampun dipun paringi niki nggih. Kula dongaaken kabeh sehat tapi. Jare sing dodol obat niki yai nek kabeh sehat nggih mboten payu produk kula. Mboten. Nggih, kabeh niku wong pancen ten kene donya. Kalau yakin 1 paket
Allah menurunkan sehat juga menurunkan sakit. Ini satu paket. Allah nurunakan bunga, ya nurunakan susah. Ada. Nurunakan penyakit juga menurunkan obatnya. Ini satu paket. Nek panjenengan kepingin sehat tok, mboten tahu loro, ojo urip ten kene donya. Nek panjenengan kepingin bunga tok gak pernah sumpah, ojo urip ten kene donya. Ndang ngalih. Ndang ngalih pun. Sebab ten kene donya niki satu paket. Ono lanang paketane ya ono wedok. Nggih. Enten konang, enten kodok, wonten lanang, wonten wedok. Niku satu paket. Enten yuyu, enten embes, enten ayu, enten niku satu paket bonan. Nggih. Enten bunga, enten susah. Niku pun satu paket. Pancen ten kene donya ngoten lho. Mangke nek pun ten kene akhirat niku pun nenten boten nenten sakit gak ono, susah boten nenten. Nggih. Entene mung nikmat tok, sehat tok, bunga tok, boten nate sumpah. Jenengan nek kapan boten purun sumpah kepingin bunga tok, ndang cepet ndang ngalih. Ojo urip ten kene donya. Nggih. Ini pun satu paket. Karena itu ketika kalau kalian panjenengan dipun paringi sakit kalian Allah, maka di mana ada penyakit maka Allah juga mengirimkan obatnya. Likul lidain dawaun. Setiap penyakit niku mesti ono tombone. Penyakit kalih tok sing boten saged enten tambane. Siji penyakit pikun. Nggih. Nomor kali ini penyakit sing tenggene mriku nyebabi tiyang niku sedo. Nggih. Obat noten pundi mawon nek kapan empun tese sedo maka pasti sedo. Monggo sosok. Sebab wong niku mboten enten sing urip selamanya di dunia. Panjenengan kepingin urip terus ta? Halo. Mboten nggih? Mboten. Ka ono. Kula kepingin urip terus ya ten kene donya iki gak ono kancane. Umure wis 100 tahun, umure wis 200 tahun mboten enten kancane. Nggih pun genti kabeh. Nggih. Carane wong mlebu ten kene grup BA niku mboten enten sing umure 200 tahun. Lah ngomong-ngomongan karo sapa koncone entek. Nggih. Lah niki makane kula kali panjenengan nyuwun sewu ten kene majelis sholawat Naria sholawat Jibril anggotanya niki dicatat dilebokno ten kene buku induk karena nyuwun sewu saya optimis dan yakin muga-muga majelis sholawat Naria sholawat Jibril ini sak mantune kula kalih panjenengan empun boten mengudara di dunia ini nanti muga-muga anak putu kula panjenengan saged melestarikan dan melanjutkan. Kalau nama panjenengan tertera dan tercatat tenggene buku induk maka fahala selalu mengalir datang kula jenengan walaupun to sampun sedo tenggene alam barzah. Nggih. Keranten napa nyuwun sewu? Niki keistimewaannya istiqomah. Wong kok ibadah istiqomah. Maka pada satu saat panjenengan kena halangan sang sifat yang sifatnya syar'i. Pamane pun sakit umpamane sehingga tidak mampu untuk majelis untuk hadir di dalam majelis
panjenengan oleh kiriman donga kaya dene hadir teng kene majelis sholawat. Niki hebate nek kapan kula kali panjenengan purun istiqomah rawuh teng kene majelis kesaenan, terutama majelis sholawat niki seandainya panjenengan kok nggih kenging halangan sehingga mboten rawuh teng kene majelis sholawatan kados dalu niki, panjenengan ji oleh bagian oleh ganjarane kados dene wong sing hadir. Oke. Makanya nyuwun sewu setiap dulur-dulur ingkang bergabung teng kene majelis sholawat Jibril sholawat Naria niki nggih, saya ingin panjenengan bergabung ini tidak hanya bergabung begitu saja, tapi nama panjenengan tercatat teng kene buku induk yang akhirnya nanti kita pun akan menjadi keluarga dan persaudaraan kita seduluran saklawase sesuai dengan sabda Rasulullah, al arwahu junudun mujannada. Besok niku nek kapan sampun ten kene alam barzah, ten kene alam akhirat, roh niku ngumpul ten kene golongane, ten kene kumpulane piyambak. Jadi panjenengan makin ngumpuli ten kene Jam'iyah Sholawat Naria Sholawat Jibril, yang tentunya panjenengan kali kula dinaungi, dikomandani langsung kalian Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki nyuwun sewu, Jam'iyah Sholawat Naria Sholawat Jibril niki tidak hanya jam'iyah di dunia. Ini makanya nyuwun sewu dari pihak panitia akan damelaken panjenengan KTA. Wonten sing yai ditambahi N. Nopo? KTA niku kartu tanda anggota Naria. Nek kula mboten, kula tambahi S nggih. KTAS ngaten. Kartu anggota tanda anggota sholawat ngaten. Niki insyaallah segera dirilis. Niki sampun panitia bergabung tenggene vendor akan mencetak KTA panjenengan, yang tentunya setiap KTA itu nanti wonten rajanipun nuripun Kanjeng Nabi, sekaligus menjadi kartu tanda anggota juga menjadi jimat. Niki khusus Jam'iyah Sholawat Naria Sholawat Jibril. Niki tasik rapat-rapat panitia niku untuk nggih mencetak KTA niki nyuwun sewu sing sampun terdaftar sekitar 500 lebih sampunan anggotanya, dan karena memang tidak semua anggota niku punya nopo jenenge HP, maka berharap sekali kulo dateng panjenengan kangge jamaah sing mestine sampun sepuh-sepuh niki mboten saged dulinan HP. Tolong nggih panjenengan sing jek nom-nom sing kala wingi sampun mencatat sebagai anggota Jam'iyah niki sing nem-nem makin panjenengan saged nggih nanti akan dibentuk grup WhatsApp yang di situ nanti bisa mengirim foto melalui grup itu nggih. Jadi umpamane aku nggawa tanggaku sing wis tuwek sing gak iso HP-an nggih panjenengan foto. Makin liwat ten kene grup WA saged dipun kirim, dan sehingga nanti kalau sudah semuanya fotonya terkirim nanti akan dikirim diserahkan ten kene vendornya ingkang bagiannya tak niku. Oke. Panitia
Nyuwun sewu panitiane pundi niki. Sak mangke alat komunikasi sampun canggih. Nggih mboten nusan dugi mriki terus difoto koyo foto KTP koyo biyen mboten pun. Ketua panitianipun. Alhamdulillah. Nggih kula yakin, hakul yakin muga-muga mawon sekali lagi sesuai dengan jargon yang disampaikan oleh para sesepuh nyuwun sewu Jam'iyah Sholawat Jibril Sholawat Nariyah niki tujuan utama adalah ndelek ridane Gusti Allah. Di samping ndelek ridane Gusti Allah, sholawat Nariyah Sholawat Jibril niki sebagai bukti kula panjenengan cinta datang Kanjeng Nabi, rindu datang Kanjeng Nabi. Makanya nyuwun sewu saya berharap sekali anggota sholawat Nariyah Sholawat Jibril niki tercatat. Tercatat. Malah kula riyin niku dipun omongi kalian, dipun dawuhi kalian para kiai nek kapan enten KTA yang di situ ada raja daripada Nur Muhammad, niki mangke nyuwun sewu, ini nanti tidak hanya menjadi KTA di dunia tapi nanti juga KTA di akhirat. Ngoten nggih. Takane malaikat kok kancrit sampean kari dhewe. Nggih niki kula gadah KTA niki anggota sholawat Nariyah Sholawat Jibril nggih. Malaikat ini iya wis mlebu ngoten nggih. Allah mugi-mugi sehat walafiat. Barokanipun rawuh niki muga-muga mawon kula panjenengan dipun paringi umur panjang sing barokah. Terus sehat walafiat. Sababiah hadir kula panjenengan wonten majelis sholawat Nariyah Sholawat Jibril, muga-muga kula kalih panjenengan dihindarkan dan dijauhkan dari musibah bencana. Dipun paringi kekuatan kangge nglampahi kesaenan sarana istiqomah. Mugi-mugi kula kalih panjenengan dzurriyyah anak turun kula panjenengan ila yaumil qiyamah oleh nure Kanjeng Nabi, muga-muga didadekno Allah minas sholihin was shalihat. Mugi-mugi sedaya keruwetan, kesusahan, sedaya para jamaah rawuh dengan permasalahannya sendiri-sendiri, muga-muga barokah sababiyah kula panjenengan rawuh ten kene majelisipun Kanjeng Nabi, semuanya akan dicarikan solusi yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedaya usaha kula panjenengan muga-muga dipun paringi kelancaran, keberkahan. Kula panjenengan dipun paringi rizki ingkang halal, ingkang barokah, ingkang kathah damel sangu ibadah. Mandar muga saged kesah dhateng Mekah Madinah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ijazah satu paket. Pertama, saderengipun mau sholawat Nariyah Sholawat Jibril kedah kabeh nganggo minyak wangi. Nggih, pun kabeh minyak wangian nggih. Sebab niki satu paket, pun sampai mboten dilaksanakan. Nggih. Nomor kali mulai tawasul sampai dungo gak oleh ngomong. Nggih, kok umpamane enten jamaah ingkang dugi kantun nggih panjenengan paringgen terus dikei nggih tasbih ngoten mawon, mboten usah kari drungsel-drungsel, mboten usah. Nggih. Lah panjenengan ngomong lah. Dadi mulai tawasul sampai dungo mboten oleh wicanten. Gak oleh ngomong, cukup kula panjenengan konsentrasi sebab dijejeri kalian Kanjeng Nabi. Nomor kali ini makin di dalam doa wonten doa sirri. Nggih mandi-mandine donga ketika kula panjenengan pun mau sholawat terus panjenengan matur piyambak dhateng Gusti Allah napa ingkang dados hajat lan keperluan kula panjenengan jenengan aturaken dhateng Allah. Curhat cukup nang Allah, mboten usah curhat dhateng tiyang
utawi wong tanggane dicurhati mangkin panjenengan malah diempaki luwih abot nggih. Estu niku kula bolak-balik curhat dateng kanca niku, ya Allah nggih, aku gak tapen duit kon, gak tapen duit, aku setahun nek gak diwawu kok nggih. Lan ajur pun nek ngaten, cukup curhat dateng Allah. Mboten usah curhat dateng menungso, sebab menungso niku padha-padha wayange Gusti Allah. Curhat dateng Allah. Nggih. Dadi ten kene donga mangkin wonten donga sirri sakmantunipun Allahumma ya qadiyal hajat ikdil hajatina ya Allah. Panjenengan matur nang Allah. Panjenengan curhat nang Allah. Panjenengan nangis dateng Allah. Sebab donga niku nek sampun sakmarine maca selawat mandi-mandine donga ten mriku. Sebab direwangi kalian Kanjeng Nabi. Haten nggih. Dadi wonten mangken kula mendel lajeng panjenengan donga dhateng Allah piyambak-piyambak. Nggih. Lajeng terakhir ditutup kalian nyuwun sewu nggih sekedar pengawasan kedik lajeng dahare polo pendem. Nah niki. Polo pendem niki adalah arti filosofinya biar keinginan yang terpendam, cita-cita yang terpendam niki ben didhahirno diketokno kali Gusti Allah. Mangkane para jamaah kudu mangane polo pendem. Enten sing gawa roti, enten sing mboten usah dipangan ten mriki. Nggih. Niki, kala wingi enten jamaah sing beto blendung niku nggih. Ya mboten usah didahar ten mriki, sebab niki satu paket ijazahnya. Nggih. Jadi makin niki wonten rencang dugi hartawan niku nggih, makin takon suguhane kok mboten enten liya-liyane kok polo pendem nggih. Niki arti filosofinya biar cita-cita yang terpendam, keinginan yang terpendam niki ben didhahirno, diketokno kali Gusti Allah. Ngaten. Niki monggo sareng-sareng dipun awali mugi-mugi estu-estu sholawat naria sholawat Jibril niki saged istiqomah lestari ila yaumil qiyamah ila hadrati bakhri syafa'ah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi sayyudillahi lahumul fatihah biya wal mursalin wa jami'il malaikati wa malaikatil muqarrabin usun sayyidina Jibril wa sayyidina Mikail wa sayyidina Israfil wa sayyidina Izrail wa hamalatil aras rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumengan ya Allah, kekasih-kekasih panjenengan ya Allah ingkang wonten permukaan bumi khususun khasah Sultanul Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadiril Jilani radhiyallahu taala anhum lahumul Fatihah. Kekasih-kekasih panjenengan ya Allah ingkang wonten bumi Nusantara wa khususan khassa wali-wali songo baraten rahmat Sunan Ampel wa ashabihi wa ila hadratin Basamsuddin Batuan Barmakholin Bangkalan Mbah Hamid Pasuruan Mbah As'ad Samsul Arifin Nasebagus ila hadrati ya Allah Mbah Kiai Akhyat Halimi Mojokerto ila hadrati Mbah Jumatil Kubra Troloyo ila hadrati ya Allah Mbah Sayyid Sulaiman Mojo Agung ila hadrati jami'il muassisi Nahdlatul Ulama wa khususan khasa Mbah Hasim Asari Tebir Mbah Wahab Hasbullah Mbah Beras Mbah Bisri Samsuri Tinanyar wa ila hadrati jami'il masyayikhina ustadina muallimina wa khususan masyayikhina ustadina muallimina fi ma'hadina al-falah Syekh Ahmad Jazuli Usman wa man intasaba ilahi wa liman ajazani ya Allah salawat naria salawat Jibril qaddasallahu sirrahum wa nawwara darihahum wa yu'li darajatihim wa a'ata alaina min barakatihim wa a'ata alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirati lahumul Fatihah. Liwaladihi kadu'ain nabiyyi li ummatihi
doanya orang tua kepada anak-anaknya, mandinya, ijabahnya seperti persis doanya Nabi kepada umatnya. Ya Allah, monggo sarang-sarang kita ilingi, kita ilmuti. Mungkin ibu bapak kula panjenengan ingkang sampun sedo jenengan tasih imut wajah beliau yang sekarang sudah di alam barzakh. Dawuhipun Kanjeng Nabi, mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawis. Ora ana wong mati ten kene kuburan kejaba digambarno kados dene wong sing kelelep njaluk tulung. Mendane ngersolane ketika anak turune yang masih hidup di dunia tanpa mengingat dan tanpa mengirimkan doa. Keranten menika mugi-mugi barokah sirri pahalanipun sholawat Naria, sholawat Jibril menjadi pelengkap anggen kula panjenengan berbakti kepada kedua orang tua kita. Mungkin pada saat beliau masih hidup kula panjenengan dereng saged berbakti kanthi sae. Tasih kirang adoh anggenipun kula panjenengan bales budi saene orang tua kula panjenengan. Ya Allah, ujug-ujug sampun kula panjenengan dipun tilar. Padahal dungane wong tuwa mandine kados dene dungane Nabi. Mugi-mugi lantaran sholawat Naria, sholawat Jibril ingkang kita khususkan kepada orang tua kula kalih panjenengan, mbah buyut kula panjenengan, orang tua kita selalu memintakan kepada Allah buat kula kalih panjenengan. Muga-muga sedaya pinaringan maghfirah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Arwanipun dipun panggenaken wonten pertamanan saking pertamanan swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. Uripun Kanjeng Nabi. Kadang-kadang wong tuwane ahli ibadah, wong tuwane sae, dumugi putune zuriyah salajengipun ternyata mboten ahli ibadah. Wong tuane haji, wong tuane sae, putune ternyata pengguna narkoba banyak sekali. Makanya hadirin para rawuh, penting sangat kula panjenengan nek kapan mati kiamah. Mpun anak-anak kula panjenengan tok, tapi putu kula panjenengan ila yaumil kiamah. Muga-muga barokanipun sholawat Naria, sholawat Jibril dikawal kalian nuripun Kanjeng Nabi. Muga-muga anak turun kula panjenengan ila yaumil kiamah didadekno Allah minas sholihin wassolihat. Lahumul Fatihah. Saya muga-muga dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga boten namung dados keluarga ten kene donya, tapi rumah tangga kita nanti akan berlangsung di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ingkang gadai usaha kata sangat jamaah usahanipun macem-macem. Muga-muga ikhtiar pekerjaan panjenengan, profesi panjenengan nopo kemawon, muga-muga profesi pekerjaan kita, usaha kita, barokanipun sholawat Naria, sholawat Jibril, syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pekerjaan panjenengan, usaha panjenengan dipun paringi lancar kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Terutama kula nitip donga Yayasan Nurul Falah, Pondok Pesantren Nurul Falah niki sampun wakaf, niki berarti milik kita bersama. Kula kali keluarga namung sebagai penjaga gawang mawon. Muga-muga
Pondok Pesantren Nurul Falah, Yayasan Nurul Falah ingkang wonten pendidikan KBTK, Madrasah Ibtidaiyah, wonten TPQ, wonten Diniyah, wonten Tahfidzul Quran. Muga-muga yayasan pondok pesantren niki dipun paringono Allah, dipun dadosaken Allah lestari istiqomah ila yaumil qiyamah. Dados wahana prasarana untuk menyebarkan agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, usahanipun pondok pesantren ingkang arupi koperasi BMT, MBG, muga-muga dipun paringi kelancaran kalian Allah Subhanahu wa taala. Ugi usaha panjenengan sedaya oleh syafaate Kanjeng Nabi, muga-muga sedaya dipun paringi lancar barokah. Al-Fatihah. Istiqomah Islami, istiqomah anggenipun ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan urip ten kene donya dipun paringi ketentraman, ketenangan, atine dipun paringi tenang, atine dipun paringi ayem, damai, sejahtera. Ing akhiripun kula panjenengan dados wong sing slamet donya akhiratipun. Bisiril asraril Fatihah. Alhamdulillah ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasala wa ma'mu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasala wa ma'mu biwajhil karim wala ali wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim ala ali wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim ala ali wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqada bihil khawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa istasal ghamamu biwajhil karim ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasin bi adati kulli ma'lumin lak. Allahumma salli sallallahu ala Muhammad صلى الله على محمد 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 صلى الله على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كل يوم ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرف عليه النهار. اللهم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم نسألك بحق أسمائك الأعظم الذي سألك بها جميع أنبيائك ورسلك يا الله ونسألك بجاه وبحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندك يا الله ونسألك بكرامة سائر أوليائك يا الله khususan karamati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhum ya Allah hasil maqasidana ya Allah hasil maqasidana ya Allah wa yassir umurana wa sahil umurana waqdil hajatina ya Allah Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat ikadil hajatina hadihi ya Allah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya lim daiman abada ala habibika khairil khalqi imin maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi imin maulaya salli wa sallim daiman abada la habibika khairil khalqi kulli minhu wal habibul ladzi turja safa'atuhu li kulli awli minal ahwali muqtafi minhu wal habibul ladzi safa'atuhu li kulli awli minal ahwali muqtafi minhu wal habibul ladzi turja safa'atuhu li kulli awli minal ahwali muqtaqimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami dan dipun paringi ketenangan, dipun paringi ketentraman, dipun paringi kebahagiaan, dipun dadosaken selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Hadirin para rawuh segedi ingkang kula aturaken nyuwun sewu, kadang-kadang tiyang niku nguber kepingin sugih.